Janjinai luane ra nganti suwe-suwe pamete so luane ra nganti sore janjinai luane ra nganti seprene suene nganti kapan tak enteni sak tekane sama-sama bareng-bareng Revansa Panceng Gaya. Permintaan ada banyu langit yang hadir dari bangsa Indonesia Kaisar Professional Audio Sound System juga dari bangsa Multimedia suara angin angin sing dari dua hati ngelengake seliramu sing tak tresnani kepengen nangis ngetoke Allah ning pipi aswera vero senajan mung ngalam ngimpi ngalamo ngalam ning dadaku tambarono rasa kangen ning kayangan waktu gede karingan mendungi utang kesono atine wong sing kasbaran setyo janji seprene tansah kelingan ademe Yeah.